Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jadi asing lagi. Tolong untuk kalian semuanya yang menganggap kita saudara dulu, satu seni, satu jiwa, salam budaya. Kami selalu subscribe, bantu subscribe-nya. Lagi bahasa channel selalu jaya, mantap. Maru Putra Bandurani Wahasitna. Ya ya ya. Turi lama. Halo halo halo. Kembang kuyang Saroya lo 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 ni sing eman mani lo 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 kurandangan lo lo ni sing eman mani. Sabdanesa guru katekan pamanungsaning alam dunya kecane kudu sabar lan nerima eling kudu eling lan pada. Pare lembayung pahit rasane. Ya ya ya. Sayur pare lembayung pahit rasane. Saroya. Kalau betul mengalah ketambal betul. Mangalang ko tabal boto. Ya ya ya. Cengkir cengkir gading. Lo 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 lo. Tiba nemiring. Saroya. Yenes gading. Ditinggal golek timani. Gedung cerah banyu bini. Ya ya ya. Among siji sinati bini hati. Ya ya ya. Among siji sinati bini hati. Oh ya mas. Oh balolo. Orang rembukin sambung papan saya wulan pinang aten sejauh ini ngawulan kaget mangsalan. Oh oh eh. Oh mas walolo among siji sing dadi pilihan hati Romo. Ya aduh silir singkat, silir singkat dening epik wong magawe ana maning model wong purbalingga najeng kena nanging ora kurarengga dalangi sidene pangerangi melung melung suarane sing gawe lulung lulung semut putih merapat itu para tabu saroya.
batune wong ora oli. Wes kadung seneng teka banget. Ya ya ya. Cengkir gading melolo tibane miru. Saroya roya. Wes nyeting ditinggal kolete maning. Oh, yo Siyanding ditinggal kolete manis Kanis Ya aduh Hae Esa manis Tansa angotima Lirikane Tajama wawikan Nae ayuni tansa kinclong kinclong nae gochima tuwe ngamong ramang yodong menur tumpe melati magane pipi sing sayo sing rukun wong seneng durung nemeni saroya roya lo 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 wong alang kok tambal putu mas mane mane man kala betu jagong sila ora ora coba lo lo dasana Rakancak Bapak gak ngerti Anu apa Kui ngering kui apa Kuis ngerti Kui bangka tegas Singka priwe Sembunyi mung pada elik Dili maring tembung Kata lo tegese Sebisa tata krama Bindone kui temen Hai Nanti sis ngasih utama Hei ae, hei ae,
lo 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 kae opo kae cak PDIP bebarengan ro gambare lo gambare kae sopo kae calon anggota DPR sing tegas dhewe Prasetyo sing nomor pira sing nomor telu bisa dipercaya masyarakat Purbalingga Gora reka dalange sedene pangerange melong-melong sarane sing gawe bingung iya mas konis eling-eling eling-eling wong eling beni yo mati Seling toya banyu asini segoro silir singka dinengi bekwong megami ya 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 ajen ajen arasenang motor bayi Mas coba lo lo ajan-ajan ajan-ajan harapan motor baik ya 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 para putra lo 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 kabarane mong mas dina esa roya mong sinci sinta di pinian ngati yo mas mane mane mandereng mana songirang deket deket mak mes kadung senang teka padana ya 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 makul kayo japane pada pengaran esa roya roya Dapamu pada demikian Yondo Mane-mane-mane kapanane Kapanane Katamu pada demikian Semuanya Merapet itu Banget tapi Ya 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 ngasih asih batune pengarani yo mas mane mane man ngasih asih ngasih asih batune pengarani Sabdane sang guru katekena katekena manung saurip ning alam dunya becane kudu sabar lan nrimo hei hae iya iya Yeah, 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 yeah.
ae.